jenengan untuk wong wedok. Sing wong wedok niku mau anake wong sugih, ora tau nyekel penggawean. Dia dipomo karo wong tuane. Akhire nikah untuk jenengan. Dadi pembantu, dadi babu. La ilaha illallah. Adil boten? Kan boten adil. Ya kudune jenengan kudune ngrumati apa sing dirumati karo wong tuane. Dongge. Oh, ngene iki sak bertanya-tanya. Ditanya ya. Potong rambut. Un. Lah niki ben supaya napa? Kersane potong rambut itu menghargai. Potong rambut mbek iki lho. Wong potong rambut. Iki ajeng sing bener ngeten, jenengan mlebung idul. Nah, mlebung idul iku bangunan iki. Toko bangunan mlebung idul iki. Ora, ajeng ngoten. Ben supaya apa jenengan iku iso ngregani wong wedok, ya Allah bojoku nyapu. Misalkan kok jenengan muleh, kok omahe jeh prakarek, aja ngamuk. Wong ngaten iku dalan jenengan. Lah, sing kebanyakan budaya sing wis terjadi ning ngene masyarakat kita, wong lanang iku senengane kopi nemeni wong. Waduh. Jadi ojo terus mengatasnamakan, lu kue wong itu kudu taat karo aku, kue kudu taat karo aku. Lihat dulu laki-laki yang pripun niku. Nek laki-laki wis bener, wis wati, tapi sing lanang iki durung melakukan kewajibannya. Makane ojo nuntut hak kewajiban, tapi jangan mencoba kewajiban lagi hak. Ojo hak mendiri sih, tapi kewajiban lagi hak. Makanya hak kewajiban itu kurang bandel, tapi kewajiban lagi kewajiban itu penuhi semua. Mau temulane kok nang wedok sambat Allah ya, ya aku mau wis ngepel mbak-mbak iki ngomong adik iki iki ngene-ngene terus jenengan adik ngono kok sambat aku lho nyupir bogae musuh-musuh boto ngene-ngene wong aku ya wis ngeki duit gak cukup itu ngoten lho. Ali, jangan kan cuma boleh duit toh. Gak ngerti bendino nih wong wedok iku koyo apa ning omah iki mumet. Jenengan ngeki duit cukup 300.000. Seterusnya wong wedok mumet, 300.000 untuk apa ya? Iki ana buah barang sedina ping 3. Iji ana pempes anak. Iji ana susu Romina.